asal usule songko kekasarane manungso. Pola tingkahnya manungso piyambak. Songko pola tingkahnya manungso. Berarti, aku berarti ngerti tapi gak ngerti. Sakawe wong Jawa iki ndang sadar ndang eling karo awake dhewe-dhewe utang nyaur ngileh balekne nandur kuwi tukul dinane iki aja sok tumindak barang sing ora bener. Kados sembahyang ini kuwi, Mbah. Tata carane pripun, Mbah? Tata carane pokoke neng ning awas eling. Goleko beninge batin, petukono sedulurmu, petukono ragamu, rogalusmu sing rupane padha karo ragane. Pun niku nggih namung semedi mawon. Semedi ning, Mbah, nggih. Ning. Mitok. Niku saged teng pundi mawon, Mbah, nggih? Iso nek ndi kene. Aku ya biyen aku nyambut gawe zaman aku sik enom nek ratan ning ratan tak penake iso. Pokoke sabar bening batine. Sabar bening batinnya. Kados tiyang Jawa rumiyin, Mbah. Ora sa Jawa kuwi. Nggih. Biyen Jawa saiki ae ramalane terus omongane niku kan suwering dados kenyataan nggih mangke. Lah ngoten niku elmune napa, Mbah? Kados ngoten niku. Elmune sabda tunggal. Sabda tunggal nggih. Tembung sak ketap dadi. Lah kuwi tek dene bening nyuwun pangandikan karo sing kawur. Nek ngono kuwi to. Genah. Boten enten tirakate, Mbah, kados ngoten niku. Tirakat sabar. Sabar niku mawon nggih. Menawi enten posone ngoten. Lek poso lek iso wetone tok poso. Dina suwengi. Nggih, nggih, nggih. Dina suwengi niku. Posone pripun to, Mbah, ingkang leres niku? Napa lek poso diarani poso ya ora mangan, lek mangan diarani poso mangan sampai sedina 10 piring ya ora poso. Maksudnya ngeten lho Pak, umume niku kan saking subuh ngoten nika, sahur. Lho pendak jam 6 ya jam 6. Oh ngoten nggih. Ngono. Genah. Lek jam sadurunge jam itu jam itu. Dadi jangkep 12 jam. Kali 12 jam. Kan wonten ingkang 24 jam, Pak. Nggih to. Hah? Kathah ingkang ngoten. Lho, la iya ro 24 jam lek dina wengi. Nggih. Lah sing bener palikur jam kuwi. Oh, palikur jam nggih. Mm-hmm. Oh, nggih, nggih, nggih. Kados kiamat niku, Mbah. Se nek trendene ajaran Jawa ngoten niku sejatosipun enten wae mboten, Mbah. Enten? Enten nggih. Sampeyan waca dhewe niku. Penak to? Ora usah sampeyan teko sampeyan waca dhewe. Oh iya, nggih. Pembahas kan penak ta? Kur maca mek bae. Ya penak to maca wong tuwek kok ngon terjemahane ngono. Hah? Ya wis. Kena kiamat niku tegese wis tutuk uripe kuwi. Kiamat iki tegese wis wayahe mulih menyang kasaragan jati. Oh ngoten mawon, Mbah. Enten lho. Wis tutuk umurmu kudu sakmene kudu kowe wayah bali iki jeneng kiamat. Oh berarti sedo niku Mbah. Heeh, kuwi lho delok. Masa ora genah kuwi. Tapi kados kiamat aku kesel lek masalah terjemahane ngono kuwi, tapi tak sugui dhewe. Nggih, nggih, nggih. Ngono lho. Nggih, nggih. Genah. Nggih, Mbah. Berarti kados kiamat ingkang gonjang ganjing ngoten niku. Terus sakniki kula niki malah apa-apa tak bedhe kabeh. Nggih. Dipun, Mbah. Negara Indonesia bolak-balik kena musibah ki saka ndi asal usule golek ana. Aku dhewe ora iso kuwi. Nggih, nganu. Lek menurut kula nggih rusake tatanan pribadi-pribadi niku, Mbah.
Iya bener. Tapi asal usule songko kekasarane manungso. Pola tingkah manungso piyambak. Songko pola tingkah manungso. Berarti, berarti kasar kali sesami, kasar kali kesadarannya kurang. Songko kesadarannya kurang. Kuwi aku gak wani terjemahne, cara terjemahne kuwi malah dawa-dawa rapi. Aku ngerti tapi orang ngerti. Lah mangke timbule tatanan ingkang sae niku tasik lami napa pripun, Mbah? Kira-kira 35 tahun kas. 35 tahun lagi. Ning aku wis gak enak. Nggih, Mbah. Pasti niku, Mbah, nggih. Panjenengan mboten wonten nggih. Hah? Besar kok muncul. Itu. 35 tahun berarti tahun berapa? Ya nambahnya aja loh, 22. Kira. Ya semua mulai 50. Mulai 65 sampai genepe 100 piro wis titik. Gak sate kornono sampean. Oh, ngoten. Wong utang nyaul nyile balik nandur tukul wis titik. Gak sate kornono. Kuwi malah kleru sama lek cekok ngono kuwi. Wih jenenge sampean iki intel golek urusan. Ha enggak? Nggih. Saman dadi intel ning golek urusan kowe. Ha. Kenapa, Kak? Nggih, nggih, Mbak. Siap, siap. Wih terang-terangan to ngene tak intel-intel ne pikiran dhewe. Tangkep, Kak? Nggih, Mbak. Ha. Mbah ngapunten, kawula niku tasih penasaran masalah niku lho, Mbah. Kados mitos Nyai Roro Kidul ngoten niku lho, Mbah. Lah, masalah kuwi urusane kono. Lah menurute panjenengan niku nopo to, Mbah? Nyai Roro Kidul to? Nggih. Wah, lek kuwi aku gak ngerti. Ning lek sakruhku, nggih. Ratu Tanah Jawa kuwi biyen dahare kuwi ora dientekne. Lho, Nyai Ratu, apa sebabnya anggonmu dahar kok ora mentekne? Mboten Gusti dalem menika sampun tuwa. Oh ngono to dadi lek pancen kaya ngono. Lah kawulakumu, kawulaku bakal lantek ya wis kaya apa kaya. Oh, tak gekne kraton dhewe kowe ning Segara Kidul. Kuwi sejarah, tapi lek mok kon delok ngono kuwi lah mok 10 bengi oh gak tutup. Lah terus enek apa iki? Kon kon terjemane ngono kuwi. Jajali. Nggih, boten. Nggih. Dadi wong urip ngono kuwi aja sok dadi intro wae. Tekel batin podo batin nggih ngapunten Mbah. Saman lara dhewe lho, Mbah. Kulo langkat, Mbah. Tanah Jawa niki kan ceritane, Mbah nggih. Duka niku temen, duka mboten kan kula mboten semerap nggih. Terus kan ditumbali nggih. Ki ngenopo kok enten bencana napa mawon kok sing cepet kok tanah Jawa. Lah niku mau sing teko lak kula wau niki saman terus niki. Nggih, nggih. Hah? Nggih. Lek tak terjemahne kuwi mlak apa kuwi melanggar peraturan adat tanah Jawa. Tak aku gak wani terjemahne, aku ngerti tapi gak ngerti. Nanggep? Nggih. Nanggep gak? Nggih. Dadi nek kono kuwi. Kenapa? Lek mok kon terjemahne aku kok iso, tapi gak ero, gak iso. Nanggep? Sebab kuwi ngenai yang golongan antarané gulungan. Lah aku mau nyepelekne menyang golongan antarané gulungan. Nggih. Nangkep boten? Mosok genah kok ora genah iki. Soale kan ngeten, Mbah, nek kula tingali enten gunung meledos, enten bencana banjir kan nek kuwata kan ten Jawa. Lah nggih niku sampean pikir dhewe, niku wis genah. Aku iki genah, tapi yo gak wani aku genahne rawane ku jeblosne. Nggih. Nangkep? Nangkep, Mbah. Nah, enak ta? Kuwi rahasiane peraturan negara, rahasiane peraturan golongan. Nangkep? Kadang kula mikire ngeten e, Mbah. Lah wong jare tanah Jawa ditumbali kok malah dia. Sing ngumbali niku sinten? Terus saya subake. Dadalah. Mboten, Mbah, berarti. Sensus Bakir niku numbali nang tanah Jawa niku. Sensus Bakir asline tiyang pundi? Tiyang Arab terus e. Wek Sensus Bakir
aku ki pamong tanah Jawa, kowe wani-wani numbali tanah Jawa ya lek tumbalmu. Iki tanah Jawa ki lek mau tumbali oleh, tapi besok lek wis genep 500 tahun tumbalmu kuku Tonogowo balik nang negaramu. Dinan iki wis balik, mulan lek iso mbok yuwa to duwe tenger. Awak-awake dhewe kake among nyai among ki nek enek. Yeah. Tapi wong Jawa dinan iki kok goblok. Kan penak kok aku iki. Nggih. Hah, penak kali? Enak. Bali menika bali. Beda karo wong kene ra dinyang Kalimantan. Penak kah? Penak. Genah. Lah dinan iki sesubake tumbale wis dikukuti. Kare iki dino eneng kesro ki sebabe wong Jawa iki ndang sadar ndang eling karo awake dhewe-dhewe. Mulane di negara kok bodho gunung longsor, banjir kuwi sebabe tanah Jawa, pamong tanah Jawa gugat. Wis titik wis nggih. Aja diterusne. Nggih, Mbah. Berarti tumbale pun ilang banget niki nggih. Ilang tapi kake among nyai among ki bodho gugat koyok ngene iki carane, tapi leh mung ngelekne wong sak dunia iki leh mung ngelekne piye sampean iso ngelekne lewat leleh ra iso wis dadi terusne lewat video niki Mbah nangka mbetan bener apa luput kuwi nggih leres Mbah masuk leres niki lha iya masuk akal banget leres kan tenanan mlane aku dadi wong lah ojo lah mbok diuber sing model piye aku genah tapi ora genah siap nggih sebab aku moh nerjemane barang ngono kuwi moh barang sing nggih kesempluk barang sing elek nggih ngapunten Mbah kagem napa pungkasan nyuwun wejangan-wejangan panjenengan kagem kawula sak rencang sedaya Mbah nggih wejangan apa manene enake yo ngono kuwi sing penting dina niki kanca-kanca kabeh Paiso aja sembrono lan aja lali karo awake dhewe-dhewe. Anggap? Nggih, nggih. Lelek lali karo awake dhewe-dhewe, kuwi resiko sampean mboten resiko kula. Heeh. Genah kali? Nggih, nggih. Kuwi dudu resiko kula. Nggih. Nggih, Mbah, leres, Mbah. Hah? Nggih. Oh. Aku sampean teko kene aku lak sedremo ngelikke. Nggih. Nggih. Tak elikne sama nyangi monggo kersa ora. Sama nyangi itu urusan sampean bukan urusan kula. Nggih, Mbah. Nangkep kali? Nggih. Hah? Niki sampun napa? Angsal pangerten, pangertosan saking panjenengan nggih kedae dipun lakoni, Mbah. Lah iya. Pun niku. Lah niku resiku sampean dilakoni. Lah menurut kula niku wajib, Mbah. Nggih. Kena. Nggih. Nah lanang wedok sing jaler, Mbah. Lanang. Nggih. Dalem. Pembetan. Bakalnya nakal wi. Waduh. Mbah nyuwun pangestune panjenengan, pandungane panjenengan kersane. Nggih. Mboten nakal, Mbah. Hah? Saiki yang ingkang. Alah, kok ndane men. Aku. Lah niku kedae pripun, Mbah kula? Hah? Kersane mboten nakal. Lah kok ngusah sampean ya dak teko aku. Mboten, maksude lakune kersane mboten nakal ngoten lho, Mbah. Lakone amprih ora nakale. Lah maksudnya anak sampean sing didik lak sampean tapi kok kula ya malah kleru. Oh, ngoten. Kleru gak, Dik? Nggih, kleru, Mbah. Mungkin iya ta. Ngeten lho, Mbah, mungkin wonten klentunipun masalah ada Jawa nipun, tradisi nipun. Ngoten. Tradisine anak sampean wetone apa kemis apa? Aduh, sih. Ha, iki. Wah, anak-anak dhewe ra roh kok gak tekok iki lho. Kayak lucu to iki. Tapi lho, setepaing, Mbah. Mbah setu paing, Mbah. Setu paing. Jumat paing apa setu paing? Jumat paing, Mbah. Jumat paing. Nggih. Panang. Nggih. Besok kon dagang ae. Dagang, Mbah, nggih. Nomor loro lek Jumat kuwi yen nyuwun karo sing gak urip, wetone kudu di atur. Kena. Nggih. Nek ono kuwi. Mane Jawa akeh. Tapi nggone kabeh Jawa nggone ning pribadine dhewe-dhewe mulane
wong sok kena hukum karma wis saka pola tingkane manungsane dhewe. Oh, nggih nggih nggih. Nanggap ingkang nandur nggih manen, Bang nggih. Nandur ya dukul. Ya ta? Nggih nggih. Kenapa? Nggih nggih. Wong nandur dukul mulane utang nyaur nyilih balekne nandur kuwi dukul. Dinane iki aja sok tumindak barang sing ora bener. Nanggap. Nggih. Lek sampean tumindak ora bener besok tukule nang anak sampean lho. Mesti niku Mbak nggih. Mesti. Mulane tukul nandur kebedian dadi lek nandur kebedian kuwi bakal besok tukule ya api. Nggih, nggih. Lah nandure sing tuwek nandure ra bener, anake ya panggah ra bener. Oh, ngoten. Nggih, mboten. Nggih, Mbak. Wonten niku kantun tiyang sepuh nggih, Mbak. Lha dalah kaya sing tuwek, anak-anak dhewe tekone nang ngene. Nang rene mbok gak kleru anggih teh. Mbah, kula tak langkret malih nggih. Kula tasih menawa. Awit mangok lagi tekok neh. Tenggene menungso niki kan wonten sing diwastani sedulur papat nggih, Mbak. Nah, niku asale saking pundi, Mbah niku? Asale saka nenekmu, ya. Nggih. Sedulur papat sapa? Lah aku malah teko. Kakang Kawah adi ari-ari nggih. Karo? Nah, kula semprapi niku, Mbah. Kakang Kawah adi ari. Sama nakoni apa ora? Nggih, kula ngakoni ngoten. Mau akoni. Kakang Kawah di ari-ari getih lan puser. Sama nakoni getih sama. Nggih. Sama nakoni apa sebabe ora diopeni? Lah, malah kepalu tenal nyanggonku. Nggih. Ayo. Kok gak le? Ora kok guwak nang Kalimantan. Nggih, Mbah. Hah? Mbah, ngoten niku wujude nggih sami kados. Ngoten niki napa pripun ngoten niku? Sing rupane padha kuwi jati diri sampeyan. Nggih. Genah. Nah, genah ora? Nggih. Mulane wong urip ki lek neng ning petukana jati diri sampeyan dhewe. Lek kuwi wis padha jalu ana wejangan, lek wis mau jalu wejangan lek muni ra iso golekno guru sejati. Nah, guru sejati. Ya, guru sejati. Guru sejati ya mbok lek golekne. Ten pundi, Mbah, manggene, Mbah? Hah? Ten pundi manggene? Manggone lek guru sejati kuwi tanpa muno, tanpa muni, manggone ning telenge atine dhewe-dhewe. Enek wejangan tanpa rupa, mang roro iso, roro iso. Hei! Nggih. Napa? Tapi kok tau dijamin apa ini? Nggih. Oke. Heeh. Disoteng. Damel nganu. Lah iya to. Napa? Dokumentasi kagem napa? Wejangan-wejangan bae. Lho aku ora mejang. Tapi lek sampean teh kok tak sauri. Nggih. Genah? Nggih. Lah enak. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Kena. Nggih, Mas. Lah sampean tekok-tekok padha karo sampean intel. Aku koresta sak menoke sabone kene. Nggih. Nah. Tekok kuwi. Sosok grutuk-grutuk polisi wolu. 10. Ya carene dolan. Oh. Lah kuwi mlane lek sampean tekok renono ngono padha karo sampean intel. Hah?